melu ditenono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tak rewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang cases-cases ngono lho. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulih sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik, bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara, Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kundha Manik, Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra, Kakang Resi Narada. Ah, werkencong warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Kula nuwun nggih, Di. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal. Asung pambakenipun Paduka Yai Prabu ing Suralaya. Ing tumanduk dhateng Raka Sidi Pangdaludal akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngeso Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Kakang Resi Kanika Putra, kawula non sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang Raka pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kundha menika, Di. Apa dene sirat majaning ulun Bathara Indra prayogakno nggih ngadhep ngarsaning pun Rama nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra pun Bathara Indra ulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Pukulun sembahan kula. Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Pukulun. Amawahana kabagyaning gesang kula Pukulun. Prayogakno nglira ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nglira ngadhep ngarsan ulun nggih Yama Dipati. Ha ulun nun Pukulun sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhep padha paduka Rama Pukulun. Iya iya, Yama Dipati ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Yama Dipati. Kula bendingga jimat paripih dayanana ing kasantosan tatanan sangganing para wadyabala kang padha gantung seba lan sangganing para jawata widodara widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigatining pepanggihan jroning kayiwangan. Ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban Pukulun. Iya iya, Yama Dipati. Kaya mengkono ingkang dadi atur kita ndadekake marem penggaling ulun. Prayogakno nggenira ngadhep Yamadipati. Sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ingkang putra pun Yamadipati Rawadi Pukulun. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Mesthi kemawon kejut raos ing manahipun Kakang Narada. Dene dinten sakmangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Martya Kunda Kakang, Kakang Resi Narada. Kagiat raos ing manahipun ing Raka ing Sidi Pangdaludal. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Tumunten kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madyaning Bali Martya Kunda. Namung kemawon andadosna ing kawuningan. Saya nyesek raos ing batos kula, daya-daya kumacelu lan ngawuningani. Menapa ta sababipun dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang belen hataten ingkang sampun? Menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para Jawata? Menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa? Di mugi parang ambabarana ingkang sejati. Ingkang Raka ing Sidik Pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Mestinipun Kakang Narada kejut ing penggali. Krana dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun namung kaprawosa dhateng hawa benter ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan. Andadosaken gara-gara ning kayiwangan geger sangganing para widodara widodari, para jawata, para dewa, para dewi sami pados margining ingkang tentrem. Krana panas ingkang sampun nerak dhateng kayiwangan Suralaya Kakang. Menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau krana dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Narada paring dawuh. Ah, dalah. Nyuwun pangapunten, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges ing Raka Isti Pangdal-dal menika mboten purun. Munjuk atmasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala. Mugi andadosna ing kawuningan. Pandangon paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lahir batos mujudaken pandangon. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten? Ah inggih. Krana Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa, nalindraning para dewa. Sampun malih wujudipun titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan hawa panas ing sumundhul wonten ing antariksa kemawon, paduka dadak dangu dhateng Raka ing Sidi Pangdaludal. Kakang Narada, punapi? Nadyan ulun menika dados nalindraning para dewa. Nanging mugi andadosna ing kawiningan ingkang dados kamituwa kayiwangan menika sinten? Kula, Di. Mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangaosipun kamituwaning kayiwangan ing angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman. Teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun. Kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada kedah batang cangkriman. Samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggipun ingkang ngrayipun Manikmaya Kakang. Mekaten, Di? Inggih. Menawi telah mekaten radi majeng anggen kula ngabiyantara. Supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan mekaten Kakang Narada kula sumanggaaken. Purbawasisa wonten asta paduka Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih, matur sembah nuwun, Di. Handrah ingkang busita rum asireng samirana mre om sekar kadung ko ngas gandrung kandanya. Maweh raras renaning driya. Om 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 Mugi andadosna ing kameningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut. Inggih Kakang Narada. Ingkang sepisan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayangan. Mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumuntun paduka Padiguru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpaking sela kandha Warubinangun. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika mboten wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi mboten wonten. Angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mongko tumuli ambrah emutan. Ah menika. Menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli ambrahmana menika saged dadosaken kagegering kayuwangan Suralaya. Dene angka 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangaosipun para Jawata. Titah ingkang kepengin kembali dhateng pangaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ta inggih dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Inggih. Wong salwangsul tuen pinten-pinten lelampaning sampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi mboten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Rasa Dipang dal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika mboten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang raka dereng saged andhadhaki miwah angertosi dhateng dumadosi lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang. Kasinggihan mekaten. Lah, menggah pemanggihipun Adi Pramesti kados pundi? Nyun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi mboten mangertosi Kakang. Sampun kula teling-telingaken paningal nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara. Ewadene mboten kelampah tuwin mboten saged minanggihaken. Mula ingkang saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Narada menika paring cecolok obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Ah, dalah. Lah menapa iki, Di? Menawi tela mekaten kedah para Jawata tridasa wataknawa sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Sigra-sigra yen permana kanca ngrake nawang sesa bingung titah ingkang minggah wonten ing Suralaya. Hakarya cingkak kang samya mulat mangromba ing sangganing para Jawata ingkang samya gantung sepo. Ih kancana dayana dayana titamu ngganing kayangan wenehi dalan to wenehi dalan wenehi dalan. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kae ana kae ana bali lumut ambre kanggeng awita dedenceng dencengan oh. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra, sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados goro garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sereng kula waspadaaken jebul menika titah Pujangkara wujudipun kawula alit. Menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun Panakawan Bagong. Alah dalah. Welah. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjayeng bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sowaning Nalendra Gung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lha lah kok dadi sowan ning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada, punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ah inggih, inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Inggih nggih. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, ngestakaken dawuh. Panakawan Bagong padha rarja saprapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya. Panakawan Bagong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang. Menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong. Nggih pukulun. Karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh. Mula nyuwun ngapunten nggih kula nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Tah kencang warudaya Mbak Pak Pong Mbak Pak Pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Narada. Oh nggih, kula mun tau ngerti. Pukulun Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjung nggih pukulun. Ya ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Indra. Oh nggih nggih nggih. Kancane Dana Kasina dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki dene kancane iki rak nggon film. Beh, pukulun sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, iya wis malah rekoso aku iki. Jane ora usah nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Bagong Badararja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Ismaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro? Iya, sedulur. Wo, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dhewe-dhewe. Nun inggih, nun inggih. Bekti kula, kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk pukulun Yamadipati. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Panakawan Bagong matura, yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokna marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Iwang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adhek iki dudu anake Semar, dudu ya mung anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petruk, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petruk. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora, kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petruk karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah. Mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon." Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng gubuk asmara. Iya, Bagong. Nggih. Ayo. Pripun melih sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho yem mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis semaur. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi saniki dadi wong apik ya mung sak gala-gala iku kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Sik Basir iya iya. Niku raine mboten padha kali kula nek mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon, aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapakku asline sapa? Mesti weh blegegeg ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugege niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku ora arep takon Semar ya. Apa aku tak takon ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkara Bala Bala Upata tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak kon nitik Cingkara Bala-bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa? Dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi maringi prisa matur nuwun. Nek nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula ana sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa? Niku ati kula kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah, arep omong rak ngawur wae ta. Cemplungke endi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlocot kuwi ora. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kok Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing nglamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki wis sing nglamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Dik. Mesinipun Adi Guru menika sampun pana. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan mboten saged paring dawuh bapakne sapa, wah Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa, iki ora usah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah lah ta ya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek emben Semar mbangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe. Ning kowe bisa, bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Wah, lah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit, niku dudu menungsa, niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu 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 kutu. Kutu kutu walang atoga. Kutu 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 walang atoga. Sampeyan niku ngerti pobah musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus bar melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu titenono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tarewangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang cases-cases ngono lho. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening suwijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulih sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik, bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semono Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa Bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan? Iya. Kula niki? Iya, sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Ha ning Semar iki nek nang ndi-ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki, niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salah bim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candradimuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candradimuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan. Pukulun Bathara Narada mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana balik Pukulun. Rama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok mung sabda dadi menungsa kaya mung kaya wara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya, nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh, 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 weh. Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Ah, inggih. Muganipun Bagong anggenipun nggadahi kerentek tuwinang nggadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Dalah, dalah. Ah, lah. Ayo dikandhani ora gugu mongko wis dijarwani sejatine. Kakang Tuladha kasinggihan mekaten. Namung lajeng Bagong menika badhe tumindak ingkang boten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bare marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ing tumantu wonten ing kayangan. Kakang Tuladha malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Ah inggih ngestakaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuhana supaya bali marang papan dununge. Gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestakaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan bali marti kundha ulun bubarake lan mangsa baranggon kira mbubarake sanggaring para Jawata. Ngestakaken dawuh ulun. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purna gati ning pananggilan. Sanad sasuka ndur kedaton jelok saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadheraken sangganing para banceti manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Sri Naranata wau. Nyuwun pamunten pukulun. Ingkang putra pun Bathara Indra cumadung dawuh. Kula ingkang putra pun Brahma cumadung dawuh. Kula pun Yama Dipati cumadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sengap menika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martya Kundha. Nggih, kasinggihan mangaten. Samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Palasajahipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata, dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun. Ya, kula ngerti, pancen wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajatine ping dingendikake dening Hyang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Hyang Pikulun Jagat Giripati. Pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula panjenengane Hyang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro. Nanging mung dirangket wae, dibalekake ana ing Janaloka. Ewadene tetep berguguk ngutawaton mangsa barang. Dawuh panjenengan Hyang Presti Bathara Guru, Bagong kudu dijiat utawa dipaksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Ah, nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Nggih, mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat dina iki. Nggih, ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati. Poma dipoma ya Indra. Nggih. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Nggih, ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Thank you. Kacaryan putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu kang pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu pradenta. Ong. Wah, aku ora ngerti tanpa taliwana Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi. Saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arep mati garing nang ngene tak lakoni. Puluh aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Ning aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu, takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak enteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ora magawe gelar ira wang wang ong. Iki sing nyikep aku mau. Ya, dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikul Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nang ndi? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wewayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho lho kusik kusik kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora, ning merga tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggah tak ayoni pukulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhek ngantem aku plak-plek plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dada ning kok kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku, anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo gong kok bingung? Ngopo-ngopo bingung. Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok. Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonya ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ha nek tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji, keringkiane disembah ping 3, tur ling ngantem aja nggon dodo munggah, ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena, wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngrucut, aja diundang Antasena. Wah, undang Ponija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to nek nganti ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa, ora ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho, ayo ketokno kasudebianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dhewe aku. Ngono mati aku. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo sambat kowe. Ayo adu gares. Gare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wih dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra, tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku, aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru ora iso ngandhake bapakmu nendi, ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah sewantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amasura mrata ndi dewane tunggale regane ayo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. "Ha, sapa kowe?" "Bathara Brahma." "Bathara Brahma iki sapa?" "Dewaning geni." "Dewaning geni?" "Ya, ora cedhak-cedhak pom bensin lho." "Ora." "Kobong kok pom bensin?" "Ora, ora." "Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo?" "Nundung karo kowe." "Nundung karo aku?" "Dasar pranyata." Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo, aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wah! Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti eneng sing lali kowe. Sik sik sik. Ora e? Ana, mesti eneng sing lali, nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku. Wah. Wih, dalah ampuh tenan kowe. Ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ah, ah. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis ya, Gong, aku tak mlebu ya. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kae wis. Yo. Yo. Ing titi prani manganak anong paricotha. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong. Gong, ngun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu-metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndrantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suksmaning jajalalat. Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma. Mirang-mirangke Bathara Brahma. "Ih, Bagong, aku mentala karo kowe. Tibani daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat." Gleleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, wah, wah, waduh, waduh. Wah, lah Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bul, wah, cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh, kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Wah, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sor dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang waruda yang pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lah kok dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon, Di. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Om Bathara Guru mlayu e, Den. Lah sirmu piye? Arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu? Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojoki kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah, ketoke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ming mbombong kula. Ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku kok metu saka awak kula? Ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Grudaya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kura utawi sak para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Dik. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Dik. Monggo Kakang. Amit pasang Kalimantabi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Rama Pukulun Sarawa paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ong Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Iya iya kulup Atmaja ulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggalih ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula mundhingga jimat paripe ndayanan ing kasantosan andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal Pukulun dene paduka Rama Pukulun ing Undarandir bawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra jumadung dawuh Pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal. Upamiya paduka Pukulun badhe paring pidhendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala. Waton paduka Pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi. Nah menawi paduka Kanjeng Rama Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal. Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Pukulun. Ong Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng tunggal wonten timbalan. Yekti jagat horeg Krana solah bawane atmajaning Si Ismaya ya kuwi panakawan ingkang aran Bagong. Ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya. Satemah atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamotahing panakawan siji iki. Menapa pamotahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya Pukulun? Tanana kejaba mung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane. Mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan Si Manikmaya ya atmaja kita. Sapa wong tuane Bagong? Mula tunggal dina samengko gandheng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing Si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan atmaja kita ya kuwi Catugara ya Tejamaya. Ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsuning Si Tejamaya. Mekaten Pukulun. Ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong. Mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun mudhuna ning jagat tentremna jagat saisine. Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen ki mboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong, ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkane. Mula kang sangka kuwi gandheng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmajaning Si Ismaya mau Sang Hyang Tunggal. Ing yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran ing ong pukulun semban kula krama pukulun pengayoman kula menawi tela dawuh pangandika paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sakmangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados sing Bagong wonten ing alam padhang. Surtiti ngati-ati duga-duga diga mesake lawan maja kita Si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji, amung dewa ingkang wis nyipta kelawan panakawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestakaken dawuh. Menawi ngaten kilaron kula nyuwun pamit madal pasilan. Mandhap saking alang-alang kumitir jumujug wonten ing Madyapada. Ulun kondur wonten ing Kundaran Bawana sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun. Ning kalanggawan aglar pandhan muncar non lir kekonang surem sorote tan padang om om Koko Prabu sarawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka. Yai tansah pinangan ing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing Raka Indrawati. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Werkudara iya. Wis ndak tampa siadya atur bekti kalamun Kakang pangestunipun Kakang tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenengan ingsun. Sampun ngantos dipun dangu panakawan kok dinten sakmangke gothang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kalih Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den, kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetela anak kula Bagong menika tasih urip, mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nek anak kula Bagong pun mboten wonten, nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip eneng alam padhang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat, Ndara. Miyat langeneng kalanggiwan akar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tan padhang kasor lan pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaring ing timup saking dirgantara nggih Sang Hyang pikulun manik maya karya kagiat kang samya mulat lang-lang ing driya mangu mangu mangungkung oh Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Puntadewa ulun tampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Guru hakeku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya ya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa pukulun sumengka tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa. Kresna kula wonten paring adhawuh. Ndadekna kawruhanamu sira Puntadewa uga nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta. Sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger. Lho, geger wonten menapa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong motah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Ah, lah menungso rata tenan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, yo. Kacahi, Truk. Redo mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pantriting turangga esti ing ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa. Gus, apa? Niki laporane Pandhawa tenane? Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapake ora bakal iso tekaning pati. Kowe dipiloro ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pepundhenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu, sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep gleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo ndara-ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wah, enteni kene. Wah, anggere gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae, semaya wae. Senin, Selasa, Rebo tak enteni ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis wis ben. Ah pethoke nala gareng arep wangi Bathara Guru epan. Bumi kuncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Gong Bagong le gong, kowe kok mendelik mripatmu kang srupan demit kok le? Kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa edan apa piye? Mbok eling to Gong, kowe iki ming anake Semar, kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wang pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teka ki kowe jane nendi? Ngapa? Goro-goro kok ora teka? Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Jaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandharwa Maya, ya Gandharwa Raja Bali. Manggone nang ndi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu. Petruk ya padha to? Padha. Aku ro Gareng ki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe? Lho, lah ya golek ana bapakmu. Iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho Gong. Ben, ben sehat. Ora mung tetenguk wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe janda-jandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku iki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Ah Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu kowe lunga ora? Ora lunga jotosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petruk lunga ora kowe? Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling lho, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Oh, mbok aja kok kowe nek krubuten sak bojomu. Anakmu sing rolas kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adhiku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet ndasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe le. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut jejene kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. Wah. Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Oh, piye? Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, aku tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo semaur. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki iki bapak wis ngerti, wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kae adhiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Malah ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Muni ya, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni ki. Ah, edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wanira Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drei wetenge. Njrantal galu. Kathoke mlotrok barang ora krasa. Le mlaku edang-edang edang-edang edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora ora. Nek kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi kok ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandur nang kene. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasah kuwatir. Heeh. Lah kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh ngono. Nggih. Bagong Caidan wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebabe apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong kuwi aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning ken kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-top pe wayang lho. Lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku apa piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong, meguru karo kowe 20 taun. Minggiro keceke ndase kowe. Keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna minggiro. Ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ora apa-apa nek minta tendangi, oh, pamere duwe sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampean ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampean. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nang ndi Werkudara? Isin aku. Isin dheke nendang sirah ngene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong, kowe aja ngeyel. Mboten. Sampean malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora kene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampean bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambo. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenaryone? Ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene pareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Wangune iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok, Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira? Ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya iya iya. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih pun kulun nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita Bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita, merga ulun ingkang nyipta kita. Wah. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kalih sampean, kula niku klebu anak sampean. Mesthine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal ya, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ana ing jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jim. Lah, nalika semono Semar rumangsa kijenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging Togog utawa Tejamaya, ulun pundhut saka nafsuning si Togog ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semono ulun bingung kepiye mungguh nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulun sabda, Semar Ismaya, kita wis duwe ruang, ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun tanpa pisan. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulun. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulun. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa, nanging pancen ulun ingkang manabda. Wekasan babar wujud titah.